duwe anak sitok yang ngono pisan. Ini sekolah SD. 15 tahun ora lulus-lulus jane sekolah cap model opo ya anu. Lalu. Ngene iki sekolah barang ya tekan omah. Kene iki bapak rumah tangga kongkon dadi guru. Oh ya iso. Dua IPR pangga bapak sing kon diarap. Waduh, bara ya mau sitok ae. Sikat pisan. IPR basa Jawa. Anak jaran jenenge jaran cilik. Anak gajah bayi gajah cilik no ya. Gajah cilik apa? Malu. Pak. Assalamualaikum guys. Udah sama assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Entah. Kok gak anak liyan itu yo. Kok gane bapak liyane to yo. Kok santap pisan kok. Sabar Pak, sabar poso. Biarai bapak emosi tok e kon niku. Ngene iki pere digarap jedulan ae. Digarapno to Pak. Aku gak iso. Wah, sik le. Ning sekolah sapa? Ning sekolah lawakmu to? Iya. Mosok bapak kon garap PR piye jane karepmu? Lah aku repot lho Pak. Repot? Repot apa? Santap pisan kok niku garap PR alasan repot. Bapak biyen ora sekolah, makane bapak iki goblok. Makane kon niku aja nyontoh bapak. Sekolah sing sregep ngono lho. Lah bapake goblok, masa aku gelek goblok, Pak. Ngomong ngengkel sikat pisan, gara emosi tok. Sabar Pak, poso. Jenenge sekolah SD. 15 tahun gak lulus-lulus jane kon niku nang sekolah lapo ae. Makane to sinau. Lah aku dilulusnya mok. Lah ngapa? Ya man, gurune ayu-ayu Ayo. Wah, ini sikat pisan kecil. Ya anak kok ngene, anak liyane to yo. Sabar. Bola tekan. Sikat pisan. Pak. Aku gak iso sisa aku di sekolah, Pak. Aku wis kewangan karo guruku sing cantik Wah, bocah iki. Iki diusume Covid. Sekolahan padha tutup kon sekolah koma kon niku. Yo mok, kan omah. Yo ora semangat aku. Wah, aku sesuk pokoke sekolah. Kon niku pengen sekolah jane kangen pelajaran apa kangen gurumu? Takoni njang iku. Yo gurune to, Pak. Gurune? Iya. Waduh. Bocah piye? Kon sekolah malah ngeser gurune. Makane kon niku ora lulus. Tak giyen pisan niku. Aku mau balik gurune. Gara emosi tok. Sabar gudulmu ngono. Ha kali ngono. Emosi tok pos aku batal. Yo tak ngale. Jolali lho, PR-ku garap. Wah, sing sekolah sopo kon garap bapak iki. Wah. Emosi tok. Ha, napa balene? Aku tinggal lihat bapak baru ya. Oh, lah gara-gara Covid aku malah rales sekolah. Kewangan karo bu guru cantik ya aku. Kedok Covid-nya tak tau nih yo. Oh ya iki Covid. Tau nih. Iki ya Covid.
iya. Sutris nyamene rung balik-balik. Mosok nesu. Saelek-elek diapa-apano ya anakku ya. Minggat aku dhewe ya repot iki. Ora ana sing tak lolokne nang omah. Nyemak ya minggat pisan ya. Tris. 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 Hah? Tris. Nanti ya mosok digondol setan. Ya nek sing setan doyan. Ya apa-apano ya si anakku ya. Ya, kaya Sutris ya. Wah, jangan. Wah. Ya diantem iki kok. Ngapa kae lho? Kapit aku ora petuk guru. Sabar nyapo ngene iki ya Allah. Kapit lho, Pak. Mandek hop nyapo. Kapit, Pak. Gara-gara kapit aku gak oleh sekolah lho, Pak. Wah. Kapit iki gak ngene iki, kapit iki ora ketok. Lah tekone kapan? Ya embuh, bapak ya ora ngerti kok. Wah, golek Pak. Tahunya nih. Ya ora omahe bapak iki yoan. Lah main di. Ora ero ya. Wah, golek yo. Kandhane aja nesu sabar iki poso. Kudu sabar, mulai rene sik. Iya ya, Pak. Tenang nih pikirmu sik. Aku ya pegas nih. Betonyo nih, Pak. Oh, betonyo. Jangan bisa ya. Iya. Sekali kali. Oh, Kak. Ayo datepin ae. Ayo. Kapit. Ya becane. Angel. Ora iso. Nek mak kon gak iso. Sekolah gak iso. Oke. Ana apa iki? Pak Ustad. Le. Mbak. Ana apa iki? Bapak karo anak kok kompak ram. Niki ngantemi kapit Pak Ustad. Gara-gara kapit. Mboten ketinggal ngeten niki kula pelampiasan iki. Gedang niki. Niki gara-gara penggawean angel kapit niki sekolah-sekolah dipraini. Aku malah gak oleh petuk guruku lho. Tapi sabar. Iki ngono ujian. Iki ngono ya gaweane Gusti Allah. Kadung emosi tat. Ora nek pelampiasan iki gara-gara kapit ora ketok. Ngene iki ya malah ngesakne gedange ngene iki mbok tonyone wong loro niki. Oh ya ngono bapak ra kena dadi contoh kanggo anak. Bapak goblok kok. Dikat sampo niku. Sabar. Kowe ya ngono le rasa mel-mel bapakmu. Iki ngono wulan poso. Nggih, gak apik ngono kuwi caramu. Iki padha karo ngurangi pahala posomu lho niki. Oh poso ora? Poso. Alhamdulillah, iki bapak ya poso to. Insyaallah. Ya ngono kena dadi contone anak. Wis rasa tutupne. Nggih. Ndang buyar mulai. Nggih. Istirahat nang omah ya rasa ngono kuwi carane. Nggih. Wis aku tak dhisik. Nggih. Oh iya le, ada antem ini. Wah, emosi aku.